Basa Jawane tidur ki apa turu to, Mak? Piye to ditakoni kok tolah-toleh tok iki? Tur. Iki opo to iki? Basa Jawane tidur kuwi lho, turu. Ora ngono. Lah piye? Ora enek kane. Berarti kebablasan lah kumuni mau. Turu ngono lho, lah apa to iki iso ditambah-tambahi kang ngene iki. Tak yo ben ketok apik ya. Turu cangkemku Gusti Allah, keceplosan ya Allah. Lah dalah. Ora ngono, ora turu ora malah tak baleni. Turu. Iya. Anja. Ini parah ini.